Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Bu Khalifah. Bu Khalifah. Niki grup sholawat pun pinten tahun, Bu Khalifah? 10 tahun tapi masih belajar Bu Suniko. Wah, pun 10 tahun ya sak dure Hadroh Pusat ST no. Niki jek arep 6 tahun, jenengan 10 tahun. Oh. Tapi kan ten tampon sepo-sepo itu dados tak kena gampang error. Oh, betul nopo-nopo, Mbah Lurah nggih error kadang. Wah, anak buah Mbah Lurah jadi ini. Niku anak buah kula lho jadi ini. Jadi Mbah Lurah, niku perangkatnya nopo dadi nopo teng teng desa? KRT udan umum. Oh, nggih, nggih. Pak Lurah pripun teng kantor desa niku? Kereng apa loman nopo-nopo? Kenyataannya pripun? Sabar, loman. Terus. Oh lah iya, aku mang yo mikir ngono. Aku yo lekas jenengan matur ngono kira nek percaya belas aku. Alhamdulillah. Oh iki pada grojok iki wis kudu ngamuk wong e. Nggih. Oh pun 10 tahun nggih selawatan. Sampai luar desa tanggapane? Nggih. Oh nggih nggih nggih. Kapan-kapan yo tampil ning Sorsingon. Nggih, nek pas libur pengajiane. Boten sekecok suarane tapi ketok. Tapi macake ketok nom sedoyo. Kulo kinten wae umur 17an, 18. 17 punjule, Gus. Nggih. Dibalik nggih. Mendekati. Napa cek vokal-vokale sinten iki, Bu? Vokale menika. Pundi? Anu diaturne napa pripun cobi napa andalane napa mengke kersane ditabuhi. Hadroh Pusat niki. Diduetin. Cobi. Betul nopo nopo lagune nopo kandas nopo kerinduan sifate murid nggih monggo Mas Badal nggih nopo sinten Mas Badal ayo Jojo diangkat nih Jojo betul nopo nopo nek isin nggih pinarak betul nopo nopo berdiri nggih betul nopo nopo Mbah Lurah sip pripun Mbah sap sip sowan ini bojomu ngomong ora. Mbah Lurah ning sanding ku. Yo. Sip. Sip piye? Eling lan waspada, Mbak. Ayo. Sikis tegal male. Wah, enten mboten, Pak? Cobi-cobi nggih, kedap. Enten niki wong toko kok niki. Senes tukang son toko. Niki toko. Oh, nggih. Yen nyuwun 15 enten. Toko iki ae dhewe. Oh, iki kamerane enek pira iki? Mare iki kudu tukang syuting toko. Lah sih. Kajenge viral Gus mriku. Nggih lho, iki mengki langsung viral, sing ngundang mengki langsung Pak Jokowi karo Pak Prabowo. Amin. Mbah Lurah nyupiri kene Jakarta. Pas ini pun Gus. Nggih, amin. Punten Mbah Lurah. Nggih. Iya. Sifate. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami kali Mas Badul. Mboten napa-napa. Edok dol. Ijo. Sip. Wes e jek nek supaya wae kuwi. Tapi wes ge diterus Mbah Lurah iki. Nggih pun tapi pun sae, keranten sae ge kompak, istimewa di luar dugaan kula. Penak tenan ya. Penak. Wis ra mboten rugi kalih seragam jenengan niku lho. Apik tenan kok. Anyar pisan. Pun iki olehe damel kas nggih. Nggih, Gus. 1 juta. Amin, alhamdulillah.